Assalamualaikum Bro Mas, piye kabar dina iki? Moga-moga sampean dina iki kabare sampean apik, sehat, tapi nang kurang sehat. Moga-moga sampean nang waras, terus datang dan lunas. Urip ning desa menawarkan keindahan alam yang luar biasa. Dari udara segar, pemandangan yang indah, kehidupan lebih santai dan dekat dengan alam, memungkinkan kita untuk menikmati kesederhanaan dan ketenangan sing jarang ditemui ning kota. Mumpung godhong gedang iki ning samping omah melimpah ruah bolo. Ayo jikok saithik wae, terus engko dienggo ajang mangan. Keistimewaan lain urip desa iku bolo. Awak dhewe iso icir sayur-sayuran, buah-buahan ning kebun, ning pekarangan, menikmati makanan segar dan sehat langsung dari sumbernya. Mumpung dina iki bolo ning kebun ana beberapa sayuran karo buah-buahan sing siap dikonsumsi, ayo baturi Mase manen sayur-sayuran karo buah-buahan iki bolo. Iki wis oleh sak tampah bolo. Langsung ae ayo diombah terus engko digawe makanan sing enak. Iki lho bolo, oleh panen ning kebun iki mang ana semangka, lho ya. Semangka bolo. Terus iki kangkung, terus iki mang lombok bolo ya. Terus iki bolo, ayo dimasak sing spesial. Dimasak apa? Ayo dirujak bolo. Terus iki ya aja disiapno cingur ya. Dadi ayo dirusak cingur. Kacangnya aja lali bolo ya. Langsung ayo dieksekusi. Pertama bolo, iki kacangnya dioceki kayak gini ya. Carane ngoceki kacang iku kayak ngene bolo ya. Iki kacang Cina bolo ya.
Iki bolo kacangnya wes kayak ini, udah sampai ini bolo. Langsung aja tak dudono bumbunya apa ya. Bumbunya bolo, ono iki kacang tino atau kacang tanah, terus iki lombok, bawangnya rong siung wae bolo. Terus iki asam jawa, ojo lali gula getok atau gula jawa. Wes sesimpel iku kayak ngene iki bahane bolo ya. Langsung aja digawe bolo. Pertama bolo langsung ayo goreng kacangnya. Ojo lali dikakno sik. Minyaknya secukupnya ae bolo ya. Wes minyaknya cukup. Minyaknya wes panas bolo, langsung ae disorno kayak ini. Ojo lali diudek-udek. Iki kacangnya wis mateng bolo, langsung aja bawang sampai lomboknya diplungno. Nah, kayak ini bolo. Betes bolo. Wis mateng bolo, langsung aja dientas kacangnya, karonan lombok bawangnya. Langsung bolo dekek ning cuweke. Saurunge diulek bolo, ditambahi uyah ya. Langsung uyahe secukupe wae. Ojo lali bolo, aseme kawak kayak banyu kayak ngene ya. Terus saya ditinggal ngulek bumbune bolo. Nek wis kaya ngene iki bolo, aja lali ditambahi banyu. Banyune banyu apa bolo? Banyu asem iki mang bolo ya. Banyu asem, asemnya aja lali dicampur kaya ngene nih banyune ya. Terus disorno kaya ngene. Terus dikeki banyune. Kaya ngene, terus didekekno kene. Terus ditinggal ngulek bolo. Nek wis lembut kaya iki bolo, aja lali iki. Gulane abang atau gula Jawa diplungno bolo ya. Terus dikentesi kaya ngene. Diulek bolo. Lah kok niki bolo, es gulane wis ajur, aja lali banyune asem mang bolo sing terakhir. Diplungno kabeh bolo ya. Terus diguyang banyu asam. Nah, ini bolo. Terus diudek nih, campur. Lagi bumbunya sudah di bolo ya. Langsung wae tadi kakno genine. Iki dienggo godhog kangkunge bolo ya. Kangkunge langsung ayo diketoki. Nah kayak ngene bolo. Langsung aja dikeroki tokdel kayak ngene bolo ya. Soalnya kangkunge senem kabeh. Nah iki bolo wis bar diketoki, karek ngenteni banyune umep. Lagi bolo banyune wis umep, langsung aja dikek uyah sik ya yang ini. Terus diplungno kangkunge yang ini, aja lali diudek diluk-lukno ngene bolo ya, den kacapan kabeh. Wis mateng bolo langsung ae dipateni genine terus diangkat. Ini ya, nah. Ini ditiriskan bolo ya. Nah. Terus
Wes, langsung ayo goreng tahunya mentah bolo. Gini nih bolo dikan sik. Bikin panas minyaknya. Minyaknya wes panas bolo, langsung aja tahunya diangkat, diketok separuh kayak ini. Langsung diirisin yang dhuwure kayak ini bolo. Satu-satu kayak ini. Terus matang bolo, langsung aja tintas kayak ini ya. Langsung diplung alon-alon bolo kayak ini. Nah, ini bolo. Langsung dibalik bolo. Jur bolo. Ini. Balik alon-alon. Matang bolo, langsung aja pintas kayak ini. Jadi nek goreng tahu gak usah garing-garing bolo ya, cukup setengah matang wae. Lagi bolo bahan-bahannya wis matang kabeh, jadi langsung aja ayo nyegar semongkone bolo ya. Semongkone disigar. Bismillah, moga-moga matang bolo ya. Kok saya putih jebembleh kayak ini bolo. Yes, lubung lah, is kuning. Langsung diirisi kayak gini. Terus ini bolo ya tuh. Kayak ini bolo, kulitnya disisik kayak ini. Terus diplak noni gini. Yang ini. Kalau kopi ini bolo ya. Ada delok bolo, semongkone sing sijine iki mang. Soale rong uwit iki mang semongkone bolo. Padha kuninge bolo, tapi ya ora patek kuning gitu. Ya padha ae putih jebemleh kayak gitu. Wis penting rasane seger bolo ya. Panen dari kebun sendiri. Langsung ae bolo, sayurane iki mang ya jadi godhog, kangkung. Terus tahune bolo ya. Tahune. Aja lali cingure bolo. Iki bolo cingure ya. Cingure iki mang digodhog ya bolo. Kayak uyah. Terus wis dadi ngene tok iki. Tapi aja lali diresiki. Dangane bolo. Diirisi sing gede-gede iki cingure bolo ya. Cingur sapi ora cingur jerapah ya. Langsung bolo diwur-wurno ning dhuwure kene serok no ini. Lah bolo koyo ngene ya, langsung wae disiram bumbune kacang bolo ya. Siram koyo ngene bolo. Rujak cingur ala Mase Channel wis dadi bolo. Langsung ae ayo dinikmati. Aja lali bolo, langsung ae dikeki kerupuk ning dhuwure kaya ngene bolo ya. Kayak biasane bolo sarunge mangan. Bismillahirrahmanirrahim. Tahu karo cingure bolo ya. Aja lali kerupuk ya. Enak dengan bolo.
gak bulan ya isiannya kayak ngene iki. Mantap iki. Sayurannya jolarin. Sayuran karo cingure campur langsung dipelok. Kalau tahu cingur karo kerupuk dimplok bareng iki lho. Semonggone bolon ya. Semonggo. Bener-bener bablas balanya. Wedesnya pas. Suwet kepe ya pas. Pokoknya matur nuwun kanggo bal-balan Mas ya, semoga video mama awal sampai akhir. Tetap ojo lali like, comment, share, subscribe dan apa? Jangan lupa follow ya. Dan video Mas channel lebih berkembang. Tetap sehat, tetap semangat, tetap Mas channel. Mas channel. Bos.